Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa qurrati ayunina wa maulana muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqi bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim amma ba'd. Al-Mukarramun, para kiai, para alim, para ulama, sedayanipun pangapunten ing mriki mboten kawula sebat, asmanipun setunggal, boko setunggal, sedayanipun ingkang kawula mulyakaken. Khusus dumateng akhinal muhtarom, sedherek kula Romo Kiai Abdul Basit soho jamaah keluarga agengipun ingkang kawula hormati, bapak-bapak pejabat pemerintah yang hadir dari segala tingkatan yang kami hormati, segenap panitia peringatan maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi para hadirin wal hadirat ingkang sami rawuh, ingkang sami hormat, ingkang karahmatan dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wonten dinten dalu papan ingkang mubarokah. Kita saged sareng-sareng saged nderekaken wontenipun adicara ingkang agung ingkang sampun dipun serat wonten wingking kula. Sepindah kita niat amringati wiyosan dalem babar dalem Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dipun sarengaken kalih harlah ke-13 majelis taklim segoro ati wonten ing mriki. Alhamdulillah saged mlampah sesuai kalih rencananipun, sesuai kalih agendanipun, boten wonten aral setunggal punapa. Mugia punapa ingkang kita wontenaken, punapa ingkang kita laksanakaken saestu beto kesainan-kesainan ingkang kathah. Saya dangu saya tambah ibadahipun, tambah ngilmunipun, berkah rezekinipun, putra wayah ingkang soleh-solehah kabundut husnul khotimah amin. Matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun ngaturi kula dumugi mriki. Setunggalipun anugerah kehormatan ingkang ageng jujur mawon kula dereng nate dugi mriki. Nek jenengan nggih wonten sing pun dugi ngen kula, tapi kula sing durung tau tekan mriki. Alhamdulillah Gusti Allah manggihaken kita sedaya wonten adicara ingkang sae. Mboten wonten pepanggihan, mboten wonten kempalan, mboten wonten pertemuan ingkang langkung ageng kesaenanipun, langkung ageng kemanfaatipun kejaba pertemuan pepanggihan silaturahmi dalam rangka pengaosan. Lah dalu niki pengaosane dalam rangka memperingati lahiripun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipun peringataken, dipun elingaken aja sampai kesupen.
pilih dino Senin tanggal rolas Rabiul Awal utawi rolas Mulud tahunnya tahun gajah bertepatan 21 April 571 Masehi. Wonten Mekah Romo Said Abdullah Ibu Siti Aminah lahiraken jabang bayi ingkang asma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang jabang bayi niki benar-benar menentukan nasib dunia dan seisinya. Dadi nek wong niki boten dohir, dunya saisine rusak. Dunya saisine boten genah-genah. Alhamdulillah kita sedaya senaoso boten semerep boten meningi Kanjeng Nabi dikersake dene Allah dadi umate Kanjeng Nabi. Setunggalipun umat ingkang dipun maktub khairah ummatin ukhrijat linnas. Umat ingkang sae-saene umat dibanding umat nabi-nabi dunia. Satrasipun kita sering mirengaken Kanjeng Nabi niku kagungan derajat Sayyidul Awalin wa Sayyidul Akhirin. Gustine awal-awal biyen lan gustine akhir-akhir. Bahkan Nabi Adam alaihissalam niku nikah karo Siti Hawa onten mahari onten mas kawine. Mas kawine nopo? Dua kalimat thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nabi Adam tangklet dateng Allah Taala. Duh Gusti, Muhammad Rasulullah niku sinten? Niku nggih mbai jenengan, nggih wayai jenengan. Loh, lah kula niku rak menungso pertama, kok iso mbah kula? Iya, secara alam basyariah, kowe pancen pertama menungso sing tak ciptakake. Tapi menurut alam roh utawa alam makhluk kalah tuwa karo Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dunya saisine termasuk awakmu bisa urip kuwi kabeh berkahe Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mula wonten hadisipun Abi Hurairah dipunundhikaken niku termaktub wonten Simtuduror termaktub kuntu awalaman fil khalqi wa akhirum fil ba'ts. Kuntu ana sapa ingsun ana iku awalaman fil khalqi kawitane wong sing dititahke tapi wa akhirum fil ba'ts. Akhir anggenipun dipun utus. Pertama makhluk sing diciptake dene Allah inggih menika Kanjeng Nabi tasih berupa cahaya. Mula kita mastani Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan wonten pandikan sanes laulaka laulaka wa ma khalaqtul aflak. Upama kowe Muhammad ora tak titahke, niscaya insun ora nitahake bumi sak istine, ora nitahake aflak cakrawala. Milo, kalau panjenengan termasuk dadi umat Nabi terakhir, pun boten wonten Nabi malih, boten wonten Rasul malih. Dadi ana wong misal, buh niku pintere kaya ngopo, nek perlu sektine kaya ngopo, nek perlu entuk ilham sekalian. Wis poke ngerti barang-barang opo-opo lah. Walime pol. Ngertine pol. Yo,
Panjenengan ngaji kalih tiyang niku sae wong panjenengan alim. Tapi nek wong niku pun ngaku dadi nabi, aku nabi wajib ora percaya. Wajib hukum ini. Sebab derajat kenabian iku pun rampung. Pun khatamun nabiyyi wal mursalin. Kanjeng nabi niku wis dadi pungkasane para nabi lan para rasul. Secara alam basyariah mau sampun dipukul aturaken dina Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Mila kanjeng nabi niku nggih menungso. Ampun kita duwe keyakinan kanjeng nabi niku dudu menungso niku dudu min anfusikum niku lho. Takutja akum rasulum min anfusikum azizun anittum alaikum bil mukminina rahim. Kanjeng nabi niku menungso mboten metu saka laut jujuk utawa saka gunung utawa jenuh mboten. Proses manusianya sama. Wong gadah romo, gadah eyang, gadah buyut, nasabe jelas. Gadah ibu, ibu Siti Aminah. Medalipun kesake garboni ibu-ibun sangang wulan langkung. Proses bersalinnya juga umum. Nggih dahar, nggih ngunjuk, nggih lenggah. Nggih garwo. Nggih sedo, nggih gadah garwo, gadah putra, gadah wayah, secara manusianya kan sama dengan kita. Ananging ora kaya lumrahe menungso. Kanjeng nabi niku menungso, ananging ora kaya umume menungso. Ampun diwalik, nek diwalik ra benah. Ora kok manusa ra lumrah. Manusa ra umum. Nek manusa ra lumrah niku jenenge ya ora genep. Ngertos mboten genep nggih. Mboten genep niku ya ora genep. Ora umum. Umume wong niku nggih. Ya umume wong sandal dienggo malah sandal di tokok ning sikrah niku jenenge ora genep. Wedang niku diombe malah dibuang. Ngombe malah ngombe sing ora genah. Ya ora umum. Nek kanjeng nabi niku umum, mula bahasane kanjeng nabi niku menungso ananging ora kaya lumrahe menungso. Wah, itu gak wedang lho papi temen iki. Wedange werna telu iki. Rasane beda kabeh mesti. Sini kita ijuban. Alhamdulillah beda maneh sing kisi-kisi apa gitu. Seger Mbah, monggo Mbah. Pun badhe medang monggo badhe udut monggo penak mon badhe rokokan monggo kepenakan kok nggih beto rokok. Nggih ngaji kalau rokok niku pancen nikmat banget ya. Sing pun biasa rokok terus ke rokok tapi nek sing ora tau ora usah. Ora tau kok. Dadi nek takon hukume rokok nggih, takon kula. Wong kula tukang rokok. Nek takon nek jenengan badhe makmum karo wong teng NU niku komplit ya, Mbak. Kiai sing boten rokok nggih kathah. Kiai sing rokok nggih kathah. Dadi niku adil. Nek besok tempreko sing kiai rokok-rokok niku dikumpulke sareng kula. Sing tukang rokok kumpul-kumpul nggih. Serokok rokok kena ngopo lha mboten sami ngrokok mangen do ngantuk ngaose ya wis. Kanjeng nabi niku menungso ananging ora kaya lumrahe menungso aja ora kaya menungso ora kaya menungso. Ora kaya menungso jenenge yo ora kaya wong. Ora kaya lumrahe menungso. Kul ana basyarum mislukum yuha ilayya. Aku ke basar mislukum. Podho karo kowe kabeh. Bedane yuha ilayya. Lah niki bedane kula kali jenengan. Bedane karo Kanjeng Nabi.
Kanjeng Nabi niku yuha ilayya dipun paringi wahyu. Dadi punapa ingkang panjenengan Nabi tindakaken pengendikanipun tindakanipun niku kabeh wahyu kabeh. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Lha nek kula jenengan wis ora jenengan kula ngoten karepe kula dhewe. Dadi mboten sah badhe krentek badhe nglampahi mboten sae wis dicegat ini malaikat ojo. Lah nek kula nggih bablas dikandhane ojo ngidul malah ngetan. Ojo ngetan malah ngidul. Kanjeng Nabi mboten. Mula Kanjeng Nabi kagungan sifat maksum. Maksum itu terjaga. Iki bedone. Kanjeng Nabi lu kagungan sifat maksum. Niku sifat manusianya. Nek sifat kodarnya ya memang sudah di ngapura dosane. Ya furlahu ma taqaddama la wa ma qaddamin dambi wa ma ta'akhir. Tapi manusianya menungsa niku kabeh bedosa lho. Kullu bani adama khata'un. Kabeh menungsa niku akeh lubute, akeh dosane. Jane nek ditingali menungsa nek Kanjeng Nabi nggih kudune duwe dosa wong menungsa. Ananging ora kaya lumrahe menungsa. Maksum. Maksum niku dijaga. Ngene wis dijaga nggih. Ya sapi terus ora tau ora tau elek, padha elek mboten sida niku. Niku bedane to yuha ilayya dipun paringi wahyu. Termasuk Kanjeng Nabi niku aduan sifat al ummi. Niki bingung kiai-kiai niki maknane al ummi. Wong tafsirin niku al ummi niku annabiyyin ummi. Niku la yaqra'u wa la yaktubu. Mboten saged maos, mboten saged nyerah. Bingung jenengan. Padahal umume wong manusia pada umumnya nek ora iso maca, ora iso nulis, mesti bodho. Ngene apa mboten? Lah iya buta huruf, ora iso nulis, ora iso maca. Bingung kiai iso maknane Sayyidil Ummi, gustiku kan bodho, ora wani mosok nek Kanjeng Nabi kok bodho. Bingung. Kanjeng Nabi niku mboten saged nyerat. Mboten sakit maos kok ndak iya kandhane kiai ndak iya. Nggih. Tapi Kanjeng Nabi pikantuk wahyu. Lah niki bedane ten pripun? Yo sakniki cobi mawon kula jenengan belajar maca, belajar nulis niku nggo napa? Belajar maca Arab, alif ba ta sa lam alif ba ya ya. Ngejo ben iso maca Quran. ABCDFGHI tekan Z digandang-gandeng ben iso maca Latin. Kaya kula wong sekolah ya iso maca ber pengajian Akbar dalam rangka Kanjeng Nabi niku wacane napa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi aku ora butuh wacan. Tapi ngerti karepe. Lah niku niki rak nyelengake jenengan kabeh do teko ning kene iki ana apa? Oh, tibake pengajian Akbar dalam rangka muludan memperingati maulid Nabi. Ana Kanjeng Nabi upama Kanjeng Nabi preso ora usah ditulis ora usah diperingati wis ngerti karepe kok. Kula jenengan belajar tulis, belajar maca, termasuk belajar nulis Arab, belajar nulis Latin sebab sumber ilmu niku teng kitab. Teng buku, gina apa mboten? Nek ora iso maca buku nggih ora ngerti ilmune. Mboten iso maca Quran ora ngerti ilmune. Napa meneh munggah teng kitab lah angel maneh. Kitab niku ora ana harokate, Mbah. Tulisan Arab ora ana harokate. Niku nek jenengan mondok nggih iso maca. Senajan ora di harokate. Ono ngilmune jenenge ilmu nahwu, ilmu shorof.
ini iso maca tulisan Arab sing gundul sing ora ana harokate. Mula tetesane gampang, harus bisa maca tulisan Arab sing ora ana harokate bener pun bagus. Ana Kanjeng Nabi mboten butuh niku. Saniki diurut. Maca kitab sing aran sapa? Mesti ana sing aran, gurune sapa? Gurune sapa? Gurune sapa? Guru munggah pusate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kados pami kula di kula niku gampangi penceramah dalam rangka seminar napa-napa jenengan mahasiswa kabeh mesti gawane buku karo tulis. Ditulis, aku ngomong-ngomong kok pinter ya, kok pinter, wis hafal. Ora butuh tulisan, tapi ini pun wonten. Kaya kula mah kula bulus Purworejo. Kula dari nate mriki. Mula kula jak putrane Pak Kiai kleres tengen kula. Mula aku kumbengi mulidane kon bapakmu nggih. Lah nggih cepet tekan mriki wong dituntun kali putrane. Lah nek kula dhewek yakin kesasar-sasar. Durung tahu. Paling yo nek awan ana pelangi tulisan rono dhewe. Tukang takon rakaru-karuan. Nggih ketemu suwi. Lah nek pun hafal dalan mriki ra perlu nggawa gaet, mboten perlu takon tulisan Sherlock barang ora perlu wis jung-jung tekan. Kaya jenengan tengen kula urung tahu yakin kesasar-sasar. Sherlock malah Google Map malah tekan ngales makin dadi ini. Kula niku aneh nek di Google Map malah bangkit ana pondok pesantren Al Iman Bulus Purworejo niku wonten tulisane teng mriku. Mangga ora gula-gula tekan gue lek wis muter-muter aurut niku. Tapi nek pun ngerti kenang apa kudu Google Map. Ana pangi wah pondok Al Iman ana pangi. Niku aweh weruh kanggo wong sing arep tenggen kula sing ora ngerti dalane. Tapi nek wis ngerti dalane kaya Pak Kiai ora perlu takon, ora perlu napa, ora perlu ndelok tulisan langsung, Mbok. Aja temu di bade teng bonus. Kok mriko salah Pak jenengan mriko alah sampean wis nyawur mesti ngoten. Diseneni karo Pak Kiai mesti. Pas sampean nyasarke kula mesti. Kula pun biasa mriki kok dikon ngetan ngulon malah ra karu-karuan. Mboten bulus niku mriku ya tekan luar ora genah-genah. Sampe nyasarke kula to wis ora gelem. Walaupun di Google Map rono wis akeh ngapusi mesti ngoten. Sebab pun apal. Lah Kanjeng Nabi niku wis apal nek wis ngerti. Kula wekdal semonten para sahabat iki tangkel dhateng Kanjeng Nabi. Jenengan kok ngertos napa-napa to Kanjeng Nabi? Ketok jenengan ku mboten duwe guru. Tapi napa menok pinter. Kok ngerti apa-apa? Niku sing aweh weruh ku sinten? Niku bangsa jin apa bangsa menungsa napa sinten? Ora ana sing iso mulangan. Lho jenengan kok ngertos? Malaikat pisan ora mampu mulangan. Waduh, medeni men. Langsung lanjutkan sinten langsung Allah subhan adabani rabbi wa ahsana tadibi sing didik aku langsung rabbi pangeranku wa ahsana tadibi sing robah sing didik peradabanku langsung Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pun niku manusia pilihan saestu mulo derajate ahsanu khalqun wa khuluqun sa'api-api kholkon bentuk sa'api-api perilaku niku Kanjeng Nabi. Sa'api-api bentuk di Kanjeng Nabi sempurna di katus kita Kanjeng Nabi niku nggih mustaka nggih kadang mustaka nggih setunggal kadang kuping nggih kalih nggih padha sukune nggih loro sami mboten sikile telu niku mboten. Bentuk sifat syahsiah basyariyah sami. Wong bedane socone Kanjeng Nabi beda karo mripate kula jenengan. Tapi nggih gadah soco.
Lah sare Kanjeng Nabi lan sing iso nembus langit iso nembus bumi yo. Lah nek sucane kula jenengan kudu ngetan men kadang ngidul nggih napa mboten. Nggih ngoten niku lah. Dadi tetep Kanjeng Nabi niku menungso ananging ora kaya lumrahe menungso. Mboten semanten Kanjeng Nabi lenggan kali para sahabat sing sepuh-sepuh guyonan. Mbak, jenengan yuswane piro, Mbak? Jenengan piro? Lah ampun cekok yuswa lah Kanjeng Nabi. Kula niku pantarane yange jenengan. Ramane jenengan Said Abdullah niku. Kula ngertos lahir. Nek kae, bane nika malah tuwa malih. Kanjeng Nabi guyon, kowe karo aku tuaku. Wih. Mbahmu karo aku tuaku. Nabi Musa karo aku tuaku. Musa Kanjeng Nabi nuwun sewu ampun cipta, ampun ngendikaken masalah yuswa saestu. Aja ngeyel. Tuaku, aku ki ngerti lahire mbahmu. Wih. Mbahmu ki jenenge iki, mbokne jenenge iki, lahire ning kono. Buyutmu jenenge iki. Lho kok jenengan ngertos? Aku nunggoni yo. Dadi mboten jare niku mboten, aku nunggoni. Nunggoni lahire buyutmu ki tak tunggoni. Lah ora tak tunggoni aku. Ora iso lahirke sira. Wah, luar biasa jenengan. Ya wis ngono kuwi. Dadi aku ngerti kabeh lahire wong sak ngalam dunya mergo itu berkayaku. Niku. Nabi Adam kan nggih sempat bingung sing kula aturaken wau. Pertama makhluk sing diciptake niku ingkang nami Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula Nabi Isa Al-Masih alaihi salam. Al-Masih niku artine al-mutahhar, disucikan. Islam mempunyai keyakinan Nabi Isa ini boten gadah romo. Mula wong ora duwe lanangan tembu dinggon mesti timbul fitnah. Ngene apa mboten? Cucu-cucu ana wong wedok rum nikah rum dibujuk cucu-cucu hamil. Mesti jadi pembicaraan. Kae ketoke durung kawin durung nikah yo. Lah kok meteng lanangane sapa? Wis ngoten. Siti Maryam. Akhire Siti Maryam dibuang. Bar dibuang teko ning daerahe. Takoni dikepung karo raja-raja mriku tiyang mriku. Bayine takoni. Kuwi anake sapa? Kula putrane ibu. Bapakmu sapa? Bayi niku iso ngomong. Kula mboten gadah bapak. Lah kowe sapa? Kula kawulane Allah. Kula ruhullah. Langsung saka Allah Ta'ala. Mula dipun sebat Al-Masih. Kula jenengan niku ngertos derajat Al-Masih niku wonten kalih. Siji Al-Masih Isa alaihissalam, ping loro Al-Masih Dajjal. Mong artine beda. Nek Al-Masih Isa niku al-mub'ad minal fawahish, dijauhkan dari perbuatan-perbuatan kotor. Nuwun sewu, ibu-ibu Nabi Isa bersih, suci, belum pernah tersentuh oleh lelaki siapapun dari Nabi. Kowe iso hamil kersane Gusti Allah. Disucikan Al-Masih. Nek Al-Masih Dajjal al-mub'ad minal haromen, didoke seko haromen. Niku Dajjal. Dajjal niku sinten? Dajjal niku nggih dudu bangsa wong niku dudu. Dajjal niku dudu bangsa wong, bangsa lembut. Wis pokoke dudu wong niku lah. Benjang nek Dajjal teko, wis perek kiamat. Sak donya kambah kabeh, termasuk mriki, termasuk yen kula. Termasuk putih, sing ora kambah mung daerah kalih haromen. Haromen niku Mekah lan Madinah.
Lampen yang Nabi Isa diturun ke malih digesangke dina Allah Ta'ala sing mateni Dajjal niku Nabi Isa alaihissalam. Lah mone Dajjal mateni Imam Mahdi niku. Imam Mahdi dipateni dini Dajjal, akhirnya Dajjal dipateni dini Nabi Isa alaihissalam al-Masih. Wadah Nabi Isa niku dados Nabi dawuh datang kaum-kaum Bani Israel. Ya Bani Israel inni Rasulullah ilaikum. Hei Bani Israel, aku utusane Allah kanggo kowe kabeh. Musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah, benerake kitab-kitab sadurungku termasuk Zabur Taurah. Wa mubasyiran bir rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad al-Hayah. Aku nomor 24 darku aja ana nabi maneh tak wae kabar gembira yakti mimbakti akan datang setelahku rasul ismuhu kang utahe arane rasul iku Ahmad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kagungan asma Ahmad. Dados mulai Nabi Adam niku dari ngonten nami Muhammad dari ngonten. Dan kitab-kitab rumiyin namanya pun duduk Muhammad tapi Ahmad. Bahkan asmul kanjeng Nabi niku kathah. Wonten Yasin, wonten Toha, lan sanes-sanesipun. Habar badhe lair kanjeng Nabi niku kanjeng Nabi dereng zahir ratusan tahun kurang lebih 600 tahun sebelum kanjeng Nabi zahir habar badhe kelahiran Nabi sampun wonten. Mula sampun sepet patute sampun kedai kita selaku umat Kanjeng Nabi setiap bulan mulut bahkan nek saniki wis badhe mulut iki pun Rabiul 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 Tsani tanggal 3 nek mboten salah niku teng pundi papan peringatan Maulidin Nabi, peringatan Maulidin Nabi. Nek peringatan itu lagi, kira hati Maulidin Nabi, betul nopo-nopo, bendino, betul nopo-nopo. Mula saya sangat, nek mau maus Maulidin Nabi, kira ah maulud, niku sawayah-wayah, khususnya malam Jumat, cara wong Jawa istilahnya, podo berjanjen, betul nopo, tapi ini sami. Niku wong Jawa itu hampirnya gampang ya. Sebab nopo kitab maulud niku kathah sanget. Lah niku teng berjanji niku mawon wonten maulud Al-Ahzab, wonten maulud Syarabul Anam, wonten maulud Nasar. Nasar niku sing ngarang As-Sayyid Ja'far bin Abdul Karim Al-Barzanji. Barzanji niku nami marga. Niku cara Jawa ngarani berjanjen padahal sing leres maulud Nasar dijan. Wonten maneh maulud Diba sing aran Sayyid Abdul Jalil bin Abdurrahman Ad-Dibai niku lho. Wonten maneh ingkang sakniki tose populer tempu dinggon sing cah nom-nom do seneng sing tuduror tuduroran gampange ngoten. Sami mawon niku. Bahkan seluruh mu'alif kitab sinten mawon niku nek wis rampung ngarang kitab niku njuk diakhiri ngarang kitab Maulidin Nabi niku lho Pak. Sing apik ndi apik kabeh padha maca selawat isine teng mriku tareh sejarahipun Kanjeng Nabi mulai lahiri nasabe perjuanganipun lansana-sanes pun kan sami niku. Kabehipun ngoten. Kita ngetingalaken bingah, ngetingalaken remen. Remene napa? Lahire Kanjeng Nabi. Kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu wa khairu mimma yajma'un. Kanthi pikantuk anugrahipun Allah, pikantuk rahmatipun Allah, fal yafrahu padha bungao, padha syukura, padha senengo.
anugerah paling gede dohire Kanjeng Nabi, rahmat paling gede dohire Kanjeng Nabi. Sebab nek Kanjeng Nabi mboten dohir, rahmat mboten nonten, risalah mboten nonten, Al-Qur'an mboten nonten, kabeh hijrah mboten nonten. Semua terjadi karena lahire Nabi niku. Mula sing diperingati lahire, Mbah. Nah niki bedone. Dereng nate kita mirengaken tembe mawon peringatan sedanipun Kanjeng Nabi. Kon nate mireng. Dereng nate. Lah ning anake piye? Gusti lahesake sing terkenal haul. Haul ing Kanjeng Nabi. Yang Pak Abdul Basit badhe ngawontenaken ngholi Kanjeng Nabi. Walah raumum, walah raumum mesti ngoten mesti. Tambuh di papan mesti peringatan lahire mawon. Padahal nabi-nabi riyen niku kathah sing diperingati sedanipun. Kados Nabi Musa, tiang-tiang Palestina, tiang-tiang Israel, sebagian tiang-tiang Mesir. Niku setiap tahunnya memperingati sedanipun Nabi Musa alaihissalam. Tiang-tiang Yaman setiap tahunnya memperingati Nabi Hud, sedan Nabi Hud alaihissalam. Niku teng daerah Yaman mriku. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seprono seprene awit biyen tamkan saiki sing diperingati lahir terus dereng nate kita semerep nang tanggalan hari wafatnya Kanjeng Nabi belum ada wahyunya Nabi lah. Ini ku rahasia nih, sebab lahir Kanjeng Nabi ini ku lahir rahmat, lahir anugerah, lahir syariat ini ku. Kenapa Kanjeng Nabi sadaringe Kanjeng Nabi ini ku mboten nonton rahmat, mboten nonton anugerah, mboten nonton syariat, mboten nonton Islam pun nonton, ananging dereng sempurna. Jadi nabi-nabi yang termasuk Nabi Adam, Muadzab, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa niku tauhite sami, Pak. Tauhite sami la ilaha illallah. Namun rasule sing benten. Nek umatnya Nabi Ibrahim ki Ibrahim Rasulullah, Musa Rasulullah, Isa Rasulullah. Lah kita selaku umat Kanjeng Nabi ki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bedane teng syariat. Mulane dikene pun Kanjeng Nabi awaluma kultu ana wa nabiyuna min ba'di la ilaha illallah afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qablu luweh utama-utamane kalimat sing ingsun ucapake ingsun lan para nabi sadurunge ingsun. Ah nabi-nabi riyen kan wis kenal la ilaha illallah. Napa la ilaha illallah niku biasane hadis niki nggih senggaan zikir ana loro, ana sing afdhalu dzikri fa alam anahu la ilaha illallah. Ya wonten-wonten wonten sing awale disenggahke nggo afdhalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rahmat paling gede dohire Kanjeng Nabi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku ra utus sira Muhammad kecobaan rahmat. Rahmat ngono loro. Rahmat dunya kali rahmat akhirat. Rahmat dunya isine napa? Hidayah. Akhirat isine napa? Syafaat. Syafaatil udhma, pinggang terakhir. Lah kita ingkang sami rawuh niki sampunipun paring hidayah dini Allah mayyashrah sadrahu napa yashrah sadrahu alal mayyahillah yashrah sadrahu alal Islam
Saka wae sing pikantuk hidayah saka Allah, Gusti Allah jembarake manaing rasuk agami Islam. Mula hidayah ingkang sampun dipun cepeng kita sedaya monggo dupeni ingkang saestu. Dijogo ingkang saestu aja sampe iman Islam hidayah kita niki lemah utawa merucut. Ketikane pun Imam Ghazali disamping asbabul hidayah sekawan wonten muamiyatul hidayah sekawan. Nek kita ketekanan sifat papat niku bisa hidayahe peteng. Termasuk benggang aja harap kita sedaya saged kepethuk Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku saking tresnane karo umat-e. Tapi wonten sifat papat sing dadi hijab nutupi Kanjeng Nabi mboten preso kali kita. Napa? Siji nek keton disifat al-adah. Al-adah niku cara Jawane membiasakan nindakaken dosa-dosa gedhe. Sembrono, ngawur, mbuh. Dosa gedhe niku napa? Molimo lah contone. Untuk malih minum ini mau liman minum, madon, maling main termasuk niku lah, mau limo termasuk wani karo wong tua dosa gedhe ampun ini datangnya peteng hidayah nomor loro nih kita sedaya kagungan sifat takabur. Takabur niku iku medhi jane ora gedhe tapi rumangsa gedhe. Gede ini ku say, tapi ini gumede sih buatan say. Ayu ini ku api mbak. Ayu ini ku say, tapi ini kemayu sih buatan say. Gagah ini ku api. Bagus ini ku api, kemagus sih buatan say. Sugih ini ku say, ini semugih ini ku suara api. Ampun, merasa paling gua bahaya nih. Aku paling, waduh, nek wis paling ya ini berarti sak isorku kabeh. Oh, niku bahaya. Takabur wujud niku ndadekke peteng hidayah. Nomor telu, nek kita kagungan sifat hasud. Hasud niku napa? Drengki, iri. Ndelokke kancane seneng, kita iri, ojo. Niki bahaya penyakit kronis hasud itu. Bahkan dipun riwayataken hasud niku dibaratke kaya dene geni gromo. Amal ibadah diupamake kayu bakar ingkang sampun garing. Dikula njenenganku ngibadah ngamale kathah, nek duwe sifat hasud bisa ngobong amal ibadah kita dadi entek ra diamal apik. Naudzubillah bahaya. Sifat hasud itu bahaya. Nomor sekapan hobi dunia, seneng dunia. Nek pun hobi dunia mesti rok syukuri khotiah. Mesti. Yuk pripun apa rale soge oleh apa rale bandane akeh angsal. Apa rale dunyane akeh angsal. Sing ora oleh seneng dunya, seneng bondo, seneng duit. Angel temen. Lagi ngoten nih. Sebab wong niku nek wis seneng bondo, seneng dunya, mesti medit. Yen apa mboten? Mesti medit, anane wong medit kuwi bape seneng. Nggo rokok sebungkus, ndelok kancane ra rokok, nek njaluk siji lah, kan njaluk siji. Ojo tuku. Nah, sekarang lali nang nggo dhuwit. Siji lah ojo niku medit, seneng dunya. Dunyane akeh monggo nek dadi wong sugih sapole monggo tapi boten kenging remen dunya. Nek wis ora remen dunya alah mpun cangcung anane wong niku cangcung utawa luman niku mesti wis ora seneng karo dunya. Tapi nek kumpulno tok wis kaya arep mati ya. Sepuh-sepuh. Lah dunya niku nggih napa? Nggungi badah. Mulonten perkara loro ngati-ati lho njenengan kabeh.
perkara loro niku bisa nyelametke, bisa ngilakan. Niki amanat senes kakungane jenengan. Siji bondo, loro putra. Bondo niku ora hati-hati bisa ngilakani lho kalau kita. Tapi nggih saged nyelametaken. Bondo sing ngilakani nggih bondo sing digenaken semboten sae. Kita jenengan angsale ora apik, yo ora apik sisan. Utawa angsale barang sae halal tapi digunakan sing boten sae, lah niki dadi bondo sing ngilakan. Hati-hati. Lan kabeh ditinggalke kabeh, nek mboten jenengan kabeh ninggalke bondo, nggih bondo sing ninggalke jenengan. Napa wonten kathah? Malah bondone ilang dhisik kesitabang. Minggat sugih ra karo-karo lho, saking ngandi malah senggoni wong liya disitan teh. Niku jenenge bondo ninggalke dhisik. Mboten jenengan ninggalke sih. Gali waris, akhir rebutan warisan, gak karu-karuan. Bondo sing nyilakani. Bondo sing nyelametke. Diti amal ke, amal jariah, nggo infak, sedekah ke, lan sanes-sanesipun. Mula nek wong seneng donya, mesti aras-arasan sedekah. Mesti wegah amal, niku mesti. Mesti medit. Ngatos medit. Cetil. Ini kun medit ni kun mergo eman-eman, tak kelong, tak kelong. Nomor loro putra hati-hati putra ni tu ya so nyilakani, bisa nyelametaken putra sing nyelametaken lari ingkang so soleh. Putra sing nyilakani ya putra sing bijak orang dendah. Pun itu sing jenengi. Awak walatin soleh, kun ngatos-atos. Jenengan gundi putra padha dingertine agama monggo padha sekolah dhuwur tekan langit ya monggo tapi aja sampe ninggalke agama. Agama niku pokok iku. Nek nganti ra ngerti agama pun niku sing bakal nyilakani jenengan. Nuwun sewu senajan jenengan alim, senajan jenengan saleh, senajan jenengan sae, nek putra-putra panjenengan mboten diarahke hal ingkang sae, wah niku dadi nyilakan. Ingkang paling akhir kita sering direngaken Kanjeng Nabi niku diutus li utammima maka rimal akhlak. Kanjeng Nabi dipun utus kang nyempurnakaken prilaku ingkang sae. Bahasane nyempurnakake lho, akhlak niku prilaku. Berarti prilaku pun wonten sampun. Mau durung sempurna. Prilaku moral. Lah nek kita cerita prilaku moral niki mboten lepas kok lingkungan budaya adat ingkang wonten. Mesti niku. Kita mangertosi Kanjeng Nabi niku tiyang Arab, lahir teng Arab. Sukune Quraisy, nggih wong Arab pengen Kanjeng Nabi niku. Nggih tentunipun budaya ke Arabnya niku melekat dhateng Kanjeng Nabi. Lah kita selaku umate didhawuhi nderek Kanjeng Nabi. Yo pripun? Padahal onten budaya Arab niku sae didhokok ning Jawa niku awon. Secara qauliyah nggih onten, secara fi'liyah nggih onten. Lah Islam pripun? Angen ngali-ngali. Nek mboten bertentangan karo iman amal adat teruskan jadi syariat. Tadi contoh qauliyah mau langsung sepele niki. Ana istilah dawa astoni, dawa tangani, panjang tangan. Tapi po elek panjang tangan. Panjang tangan. Usai. Panjang tangan, tangane dawa, nuwun sewu, nyolongan, cengkrak, gitu apa mboten? Padha lah kerja kali mriki sami. Wae wong dawa kati-ati lho, ketawang tangane dawa. Awon lah, basa Indonesia panjang tangan ya niku perbuatan ingkang awon, gitu apa mboten?
tapi nuwun sewu nek wong Arab sae. Oh, ndak iya kandhane kok ndak iya. Wong Arab niku nek ngarani panjang tangan niku luman, Pak. Ah, kok kaya kono. Ya nggih kaya kono niku niku. Dadi nek tiyang Arab niku malah ngakon jamaahe kon panjang tangan. Aku lah karang Kiai Jawa ya ojo. Nek kalau dadi Kiai Abu Dhabi, dadi Kiai Mesir, dadi Kiai Yaman, dadi Kiai Saudi nggih perintahe ojo panjang. Ayo podo panjang tangan. Maknane beda nek cara wong Arab tangane dawa aweh sae. Yen apa mboten loman nek cara Jawa tangane dawa cukup kon kancane ra nempu. Niku pun beda. Yo Islam pripun karang teng Jawa ya aja perintah panjang tangan niku lho. Iki siji contone. Ya sane sing prilaku ya siji wae. Nek cara wong Jawa nuwun sewu ngemek sirah. Niku sae napa mboten? Bejujak, ya napa mboten kurang ajar. Nek kandhane lek ana apa anake kandhane mosok biasa nang demek-mek ngawur wong tuwa. Mustaka nek wong Jawa ngarani ngene apa mboten? Mustaka ramene ben taun dipiterai ngeten. Dimek-mek biasa. Tapi ya wong Arab ngalembono. Oh kok kaya ngono. Kok dikandhani. Mula Arab sama dengan Barat. Nek dimek ndase nuwun sewu dimek ngeten iki njaluk ngapura tak alem. Ngeten-ngeten iki. Ngemek ndak kowe keto lari alit ngoten ngemek sirahe ngoten ngalembono. Niki contoh. Tapi nek nang mula wong Indonesia niku bal-balan karo wong Arab utawa bal-balan karo wong Eropa wis kalahan ngamukan mesti. Lha kok ngamukan pripun? Ternyata masalahe sepele. Mergo gegaprak tiba yuk tangane diangkat yuk ngemek sirahe ngeten iki ngamuk kurang ajar iki wis gaprak ngenepke sirah. Padahal niku njaluk ngapura niku. Beda to iki. Yo pripun? Yo nek kene aja ngemak-mek ndasai kancane karo nang Jawa. Nate kula praktekke saestu niku. Kula teng Arab, utawa Madinah utawa semonten. Kula mlaku-mlaku teng kampung. Wonten tiyang Arab, tiyang Arab niku gampis tung-tung wae teng utas kuwi badhe ngeten. Wah, kaya ana wong Arab ning teras jago. Kalau nggih asalamualaikum salam kali kula nggih sae salam. Kalau bahasa Arab cara mriku kula jago nang sandi. Wah, iki kesempatan opo bener wong Arab nek tak meh diase ngeten iki. Guyang guyu. Ngoten to wis menten. Yo Arab mriku wedi ngeten. Menek ngamuk bring ngamuk mlayu lah cilik ana gedhe kok. Nggih. Arek ngemek ngeten ngemek ora yo ngemek ku. Apa ono sono jare wong arep nek dipek sirahe karo pipine jare guyang. Wah, wis nekat kula. Kula mek-mek sirahe serbane kok meneng mawon. Pipine kula kok meneng mong pok-pok pipine malah guyang guyu. Jenggote kula mek-mek kula dolanan ngoten guyang guyu. Jenggote dawa semet. Bener ngoten. Lha kok duwe wedang. Ya cara mriko gelasé cilik mboten kaya to mriki yo gedhe ngeten iki, Mbah. Wong Jawa nek ditekke saru jarene. Nek wong Arab nek ora ditekke yo nemen ora semene ateh mosok kon ngenteki. Glas alit-alit ngoten lho, cangkir cilik-cilik. Wae cangkir cilik. Malah kula diparingi arto 100 real. Ora seneng banget rani sing wae tangan kiwa gawe apa. Ra urusan sebetulnya 100 real. Sak. Kula kondro karo kanca-kanca teng mriki. Sajrone mudi. Ngemak di asli wong ngarap serwati pura udah ngawur mawon wani sengulik dikit mesti ini kurang benten ini apa mboten wong ngarap nih di meksirai guya guyu wong Jawa nih di meksirai ngamuk yuk pripun yuk juga ngemeksirah nang kene ini kulah mengikuti budaya pun ngerti man butuh satu betepi berpakaian
Niki pakaian nyatengi pakaian wong Indonesia nih, mboten wong Yogya, mboten wong Kulon Progo, mboten. Iki wong Indonesia. Wong Islam Indonesia modele nggih ngeten iki wong butuh wedoke nggih ngoten iki model. Niku islami napa ora? Nggih islami, kok sing penting tutup aurat. Ya napa mboten? Ana jenengan haji utawa umroh mangke tempur ngerti pakaian warna-warna. Kalau wong India modele kaya kono kae, kae wong Inggris kaya kono kae, ya wong Pakistan, wong Turki. Ane panjenengan badhe niru pakaiane wong Arab, monggo, tapi ojo niat niru wong Arab nderek Kanjeng Nabi. Wong kula jane wegah nggo serban, nggo kupiah putih jane wegah. Panas banget kena nggo kupu ireng utawa malah kepenak. Tapi makene kula mboten nggo serban, mboten nggo kupiah putih, jenengan susah bidake kiai ini karo dudundi. Nderane pemain hadroh kula malah mangkin. Anak gue kalau kupiah putih tampil beda, wah kaki ini kayak teko kayak gue serbuan. Jadi gue semuk banget ini jadi. Nah kon milih yakin pena kupu ireng itu empuk tong berkimbang. Gue nih atas bang adalah semua era karu karuan ini adalah pun pemeringat, enggih. Ya gue serbuan, ya ben ketok wah, ben ketok rotu mantep, kiai temenan gue serbuan, ngoten lu mbak. Nggo bedake ngoten mawon mboten pripun. Ngene iki budaya, budaya kiai Indonesia niku ngeten. Lah iki padhe nggih gamis, padhe nggih jubah, padhe ngudeng-ngudeng monggo sunah. Tapi diniati nderek Kanjeng Nabi, aja ngikuti orang Arab.